jadi dehe dingin norano. Oh, abi tagung pangapunten kula niki ya, Pak, Bu, bilih sepuh para sepuh. Kula mah sakayu-kayu ne bong ngadon bong ora bisa. Pokoknya lubar kaul. Bre patasnya masing sejenggotan putih kaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi tagung sedaya mawon tanggal lor kidul wetan kulon. Kula niki ngemban duta wirana. Yen duta kengkenan wirana niku pangucap kula pangucape Mbak Yani. Oh, kalau waktu mau ngucap mangkene gini Ang ya, mangke disaksene kabeh. Mbak Yani, waktumu mangket ning luar negeri. Oh, lamun jangka 6 tahun kurang luwih balik sukses. Oh, garap nanggap singa Depok Andi Putra. Oh, alhamdulillah saniki Mbak Yani sampun balik terus sukses ya, bisa nanggap Andi Putra wis ana ning latare. Oh, ya mangke disaksene mawon ya. Abe, warga masyarakat Gunung Sari khususnya Blok Bojongloa, nyakseni mawon ucapane Mbak Yani ya, aja nagih ning dalan perapatan, aja nagih ning plasa Bantale ya, kula serombongan kang nyakseni saking keluarga besar Andi Putra juga warga masa Bojongloa ne sekar kentir kentar kagawaning angin, kentir kagawaning banyu. Budak lukar senenge surbek bulon ucap balik Mbak Yani babar luar. Alhamdulillahirabbil alamin. Tepur beras kuninge alhamdulillah 2 juta sing dibalangakne ya. Kok matur kesuwen sangat ya. Segala pangucapan gula, yo tak kupang apunten bila mana salah kata, ya maklum, kong ora bisa kong lubar kaul, kong lubar akal gaul. Bila pamit undur diri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo nopinda didalani langsung acara temuan gini ya bi. Oh monggo diatur jalannya acara temo langsung ditembangi sarang nopinda. Wadone kumpul kabeh matur acara temon. Ayo. Kumpul. Pantes di sawah. Wadon lan lanang si Betobat sayang karo semai gawe bunga. Alah gawe bunga. Sing dadi lanang suntinge kembang wijaya. Hari kembang wijaya kak ade. Sing dadi wadone priwe jeneng selendang Sari.
Sari kini